Becalung prasaja temas ora gawe duo pancang geni resiamu ini jepul amung lamis toyo ngenteni tutule jamur emang sampel aku iki prasasat loro tanah tuh jampi boja mong lapis tang uis tadini banjur didis ake tulodo ong demel citra uribe rakasa mele salici ngendikan suci tanggung bisa bukti. Oke, sampai mau